Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah ala nikmatillah alladzi khalaqallahu min ahli sunnah wal jamaah wa min ahli la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad Nabiyil ummi wa maulana la nabiyya ba'dahu wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ilahi anta maksudi wa ridha malubi adili ma'abadak wa maribada. Teman-teman sedaya para alim ulama, para kiai, para asatidz, persekutuan sedaya tokoh dusun Dringo ingkang boten kula sebat asminipun bagi dereng kenal Yai Harun, Yai Ahmad, alhamdulillah. Yang kami hormati khusus sahibul musibah keluarga besar almarhumah Ustaz Marianto, Bapak Ibu yang kami hormati Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur monggo sareng-sareng kita aturaken dumateng al-wajibul wujud wa laisa kamitslihi syai'. Allah Subhanahu wa taala ingkang damel langit bumi sedaya isinipun ingkang alhamdulillah kanthi pater rahmatipun Allah Subhanahu wa taala dalu punika kita saged ngembang makadalipun al-maulullah Ustaz Marianto sakeluarga dalam rangka nuju hari dongaaken kirim pahala yasin tahmil dipebitaken rohipun Ustaz Marianto. Mugi-mugi kanthi ikhlasipun manah panjenengan sedaya ingkang sami rawuh Ustaz Marianto dipun paringi panggilan ingkang mulya wonten kasadaran Allah Subhanahu wa taala. Warganipun dipun paring kesabaran ketabahan Nabi-Nabi terima ujian saking Allah dipun paringi keyakinanipun, Islamipun, ihsanipun saged dados kawula ingkang sae, kawula ingkang tunduk ngabekti dumateng Rasulullah Allah Subhanahu wa taala. Selawat salam monggo sareng-sareng dipun aturaken dumateng sayyidul wujud baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya berkat besaripun, duriyatipun, wali-walipun Allah, sedaya para pamripun, kita sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah pikantuk syafaatul ummah Kanjeng Nabi wonten donya hatta akhir amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah, iki tradisi ingkang sae. Tradisi ahli sunnah wal jamaah khususipun keluarga Nahdliyin wong NU. Wong NU niku kebak pahala, wong NU kebak barokah. Wong NU iku sedaya niku derek kiai-kiai, derek guru-guru. Tekono pemawon aktivitas NU niku berlepas saking donga lan berkah. Berkah berkah Dungolan berkah ono ditungakno berdungakno dileki iman ono mati ditungakno berdungo dileki iki para panane insyaallah iki boten jalur ya iki keluarga yang teruji dening Allah semoga dipun niatan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah, kula niki sejarah niki maos sejarahipun
Iki bukti Allah niku ala kulli syai'in qadir. Allah niku zat ingkang maha sakarepe dhewe. Allah niku zat ingkang maha kuwasa. Kula boten kenal ingkang asma Ustaz Maryanto. Tapi Allah gerano Ustaz Maryanto dumugi pesantren di Tauhid. Derek-derek tampil dikir oleh Kongkot yang Naksabandia Surabaya. Badanipun di atalkin kalau tingali hati ini kula itu cocok kali beliau, nyambung kali beliau. Haripun jagong kalau ngobrol-ngobrol kali beliau, kalau tanggapi beliau harus diikuti. Ternyata beliau nate nyantri wonten Yai Said. Tahun 97 kalau dipun triwasi Yai kula tentang keramatipun Mbah Yai Said. Keramatipun Mbah Yai Said. Dari 97 sampai kapan ya Ustaz Maryanto kula niku ngefan kali Sibah Yai Said. Dalam takdiripun Allah kula kepanggih kali Ustaz Maryanto. Badhe niku kula nyuwun badhe kula kenal beliau sangat ilmunipun nyambung dhumateng Yai Sepuh Yai ingkang luar biasa. Kula nyuwun beliau derek bantu wonten pesantren ngajar santri-santri wonten pesantren Tauhid. Setelah sekian lama ternyata perjuangan beliau luar biasa Bapak Ibu. Sampai itu kalau ningali beliau ngajar teng pagi, teng mahitam itu sambil betul janganan. Nanti santri ini keramatipun santri. Alhamdulillah Bapak Ibu dan ada betul di santri. Santri mawon gak ada keramat itu ratu bergawe tadi panganan teko. Dan awet diwi ini yang boten mocok orang duwe dulu. Wong kadang mocok duwike wis diterima ya kan. Nek mergo dijaluk karo Bu. Kate bojo sakniku saking heran sing wedaan sing anggo hidup anti. Mati. Bojone plok nang sawah sing wedok online. Kuwi zaman Pak. Kok tak cerita sejarahipun Ustaz Maryanto. Batu niku beliau dengan tentang pesantren sambil betul ukuran baik di pesantren dari santri-santri. Bertahun-tahun yang dengar kalau kenal beliau, beliau sangat tawadu, istiqomah ngajar di pesantren itu sampai beliau dicintai oleh duliyah kanjeng Nabi Muhammad SAW. Habib Ahmad Al-Qadiri, persis cicipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kalau begini Jumat kula budal wonten Ciamis Jawa Barat. Manakib wonten mriku suwun dhateng Abdul Syekh pada saat begitu dugi baru malam Sabtu ternyata Habib Ahmad Al-Qadiri niku langsung nyuwun salat gaib. Begitu mireng Ustaz Maryanto kapundhut, Yai tolong. Ini malam saya mau salat gaib. Kalian Ustaz Maryanto, kula mak ratapan. Dalam hati pulau ini kelas opo mata betul Ustaz Maryanto. Mungkin tiang-tiang bolo-bolo boten paham. Mergo tiang-tiang ingkang dipun angkat derajatipun Allah niku rata-rata dipun beliaken Allah. Ingkang ngertos namung tiang-tiang khusus ya. Ingkang ngertos namung tiang-tiang sing atine pun bersih. Sampun penyakit-penyakit hati akhirnya nyantol teng rohani. Batu kula imami, kula kan imam boten purun Habib Ahmad. Pun yai jenengan yang jadi imam. Kalau imami suatu gaib jagung malu. Kalau terus berpikir, ini apa keramatnya berkait Ustaz Maryanto. Sampai habaib itu nyuwun sholat gaib kali Ustaz Maryanto. Kalau pikir sampai perlu pergi pesantren detail. Ternyata ini ulah bukti. Tiang dikunek saya, insya Allah hamba-hamba kami soleh dikunek cintai tiang saya. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah senang cinta mahabbah dari tiang-tiang ingkang sampun damel cerita ingkang sae. Kula yakin Ustaz Maryanto critanipun sae. Iki nek kula ningali pangapunten, kula boten ningali sisi jelekipun, tapi kula ningali sisi saepipun, sisi tawadhuipun, sisi perjuangipun. Sampai santri-santri begitu mireng Ustaz Maryanto sambil nangis sedaya. Kula nembe kantuk bocoran kalau ini Bapak Ibu tentang kasih sayang pun Ustaz Maryanto kali santri khusus kangge santri Tauhid itu. Sampai lari kula piyambak nangis cerita tentang kenangan dari Ustaz Maryanto.
Mari kula ngomong aja mulai kula diterek ngajar ke pesantren. Bapak sedaya santri putri iki sami kelangkang dari Pak Maryanto. Uga Pak Maryanto iki ngajar kalem kasih sayang kalian santri diselingi kalian guyon-guyon. Dengan selingan-selingan guyon-guyon iki lah akhirnya para santri itu merasa seneng, merasa damai, merasa nyambung kalian ilmu itu Ustaz Maryanto. Bila sebenarnya pulau ini aja begini, tidak beliau kabudut tapi pulau terasa. Akhirnya 3 hari pulau negeri begini, pulau langsung ziarah, wonten makbar itu Ustaz Maryanto. Sampai wonten tulis tunggal Ustaz saking Tegal Pak, Pak Puji, Ahmad Puji ini ketua pendidik dan pesantren itu nangis guru-guru. Begitu mirip Ustaz Maryanto kabudut. Ini perjuangan itu, semoga-moga kita sedherek rawuh niki termasuk kula piyambak, kula pribadi. Kula kathah berguru kali beliau, ketawadhuan beliau, sopan santun beliau, khidmah dhateng pesantren. Mungkin kula piyambak dereng saged kados beliau. Mergo napa beliau iku nek ngajar dalu dugi pesantren tapi Pak saking mriki dugi maetan iku kok dalane sae masyaallah. Dalane sae sampai Garjo Bumi kathah lobang lobang. Jadi kakak lubang-lubang dalam, ada jalan kakak lubang-lubang jalan sampai uang lewat ribu pak lubang-lubang jalan. Tapi dia buat nopo-nopo buku-buku barokah deh. Di dalamnya akeh lubangnya, dan ribu wonten lubang-lubang jalan. Jadi lah sampai dulu Ustaz Maryanto udan berangkat, langsung udan dia tetap langsung. Iku sing dados kula piyambak mungkin. Nek kula pribadi dipun takdir Allah kados Ustaz Maryanto kula piyambak dereng saged. Tapi Pak mriki tapi tetep berangkat. Udan mangkat balik, udan yo tetep balik. Nah iki kan dados kula piyambak mahabbah karo Ustaz Maryanto sampai Habib Ahmad Qadiri nggih mahabbah karo Ustaz Maryanto. Kula muga-muga kita sing rawuh iki kula pribadi khususipun sangat nyontoh akan beliau perjuangan beliau dan pun ngurusi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mawon Bapak Ibu nggih boten kata-kata kita khususipun kita donga dhateng keluarganipun. Ibu lan putra-putranipun semoga sedaya dipun Allah khusus tiap Islame, imane, ihsane putra-putri Ustaz Maryanto muga-muga dados putra ingkang saleh berbakti kalian yang sepahipun berguna kangge agami lan negari dipun paring ingkang manfaat ilmu ingkang manfaat ingkang barokah barakati hadratus Syekh Muhammad Abdul Ghani hadratus Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa hadratus Syekh Muhammad Qutb Al-Sabani al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tudina biha min syammal wali wa rahmati wa barakatuh min syammal hadat wa tutahhiruna min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha 'inda darajat wa tubalikuna hasanah wa min syarril khairat bil hajat wa tajammala. Allahumma inna nas'aluka bi asma'il husna wa bi asma'il nabi Mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi asma'il al-syekh Abdul Qadir al-Mustafa wa bi asma'i walika bi risalah hadratus Syekh Muhammad Abdul Qadir iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in khusus wa ila rabbi Ustaz Maryanto Allahumma fir lahu wa hamduhu wa afihi wa qanhu Rabbana anzilna mumtaran wa barakan wa amna mujrid Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana rahmah innaka antal wahhab Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi barakatuh karamati
Fadlu bisa bila membangsa bersama Tuhu dengan juga bisa Muhammad dengan suatu khusus lalu Ustaz Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan aku Bila wonten bulan wonten kula diwon pangapunten kata iki terus yo dipunakani umat kanjeng Nabi Muhammad SAW berjalan di husnul khatimah wa kalimat la ilaha illallah. Pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten kala wau acara demi acara dalam rangka 7 hari Bapak Ustadz Marianto ingkang sampun kasampaiaken Bapak Kiai Hasan Ahmad Sarifuddin saking Mahitan. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged mendhet hikmahipun. Kawula aminangkani panatacara buat menawi enten angin kawula matur kirang resetaken manah panjenengan utawi klentah-klenthipun angin kawula ngaturaken kawula nyuwun pangapunten ingkang sekata-kataipun saking kawula cekap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.